Wayang bagi taswiyatus sofi waya sadul farji niku wau hukume fardu niku wau hukume jamaah saniki di dalam tata cara jamaah, bukan tata cara jamaah imam dan makmum niku secara lengkap boten nggih diawali dari siji. Seharusnya di dalam jamaah itu meluruskan barisan. Pelanggaran ini aku meluruskan barisan itu di mana? Menutupi lubang-lubang, di dalam barisan. Jadi ku ala yazid ma baina kulli safai wal awal wal imam ala salah sati adruin. Ojo terlalu renggang antara makmum karo imam jauh lebih turun dino. Ini desain masjid yang kadang gak menyelesaikan syarat. Ono anu kae undak-undake terus kocok imam ini kok ngarep kok gini gangi adoh sampai 2 meter. Lho saestu niku wonten sing desen-desen masjid kaya ngoten niku. Lah niku makruh iso milano fadilah jamaah. Walaupun enak sing ngarani lho ilang fadilah sahabat. Lah ilang fadilah jamaah terus pun ya gak oleh ganjaran jamaah, cuman untuk makruhe, untuk lekat sama berdoain ya wis gugur ra dosa. Kalau yang mengatakan satu sihati sholat ya bisa sholate. Umpama yang melakukan fardu jamaah pada jamaah niku fardu kifayah ya wis gugur wajibane fardu kifayah tapi gak oleh ganjaran. Cara Ibnu Hajar, cara Imam Ramli yo fadilah sholat. Antara itu dari tasbih itu antara imam karo makmum jauh lebih saka 3 dira. 3 dira niku sak dira niku 48 cm. Lek dira itu car. Lek dira adamiyat niku 42 cm. Berarti lek 42 cm ping 3 100 kok 50 lek 42 kok 50 120 karo 126 berarti sak meter seprapat. Yes, maksimal sak meter setengah. Antarane sop pertama, antarane imam dan sop pertama, antarane sop pertama dan sop kedua. Niku ukurane apa namanya taswiyah ratakno. Nggih. Ketika di antaranya sop kalih niku lebih saka 3 dira kesunatan bagi wong sing mlebu melok gandeng teng riku. Gawe sop dhewe ae. Gawe sop dhewe mawon. Karena napa? Adi kuriyal dakhilin ayastafu ma'al mutaakhirin nang wong iki. Kalau dia itu terpaksa mengikuti kehilangan fadilah jamaah karena dawe qadi laukana bainal imam wa man khalfahu aksara min salasati adruin faqad dayya'u huquqahum. Ketika antara imam dan makmum itu
lebih dari 3 dirok berarti telah mensia-siakan haknya mereka, yaitu hak pahala. Wa itmamus sofi al-awwal, seharusnya menyempurnakan sop yang pertama dulu sebelum jangan pakai sop yang kedua sebelum sop yang pertama niku lunas, alias wis bak niki yang dimaksud ngoten. Wa yajuzu ayyusawiya sufuf ghairal imam, untuk meratakan barisan ini boleh selain imam. Umpama selain imam sawu. Ora apa-apa. Niku singan kula lek jamaah Tendir Boyo mbaya makruh biasa sawu cari can. Kondang iso sawu. Kan iso sawu. Mencah dablek. Kok santri kawaan niku rahasia tapi niku. Oke, ini jamaah Jumatan tekone kewari nek iso sawu ngoten. Mergo mesti mulia dhisik. Ora mulai mesti kelilipen karo sajata blok. Lah budal dhisik nang ngarep mulia mesti keri, ora iso metu kok. Tapi sing apik lakinal imam aula. Kenapa kok dikengken ngelurusaken? Karena untuk menekankan mengikuti Kanjeng Nabi, untuk mubalaghatul mutaba'ah niku ben kuat. Karena wonten hadis riwayataken Ahmad wa Syekhani Bukhari Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah min hadisi Anas lafatil Bukhari ngeten, sawu sufufakum fa inna taswiyatas saffi min iqamatis shalah. Barismu sawu sufufakum, barisanmu lurusno krana nglurusno barisan termasuk bagian daripada melakukan salat. Wis fataswiyatuhu mustahabun fi ta'diyatil jamaah wa syartun linaili fadliha. Tiang sing nglurusno barisan niku sunat dari sisi melakukannya jamaah. Jadi umpama jamaah niku ora lurus ya gur gak nglakoni kesunatan, tapi nglurusno niku syarat mendapatkan fadilahe jamaah. Dilek gak lurus jamaah sah, cuma fadilahnya yang gak ada. Wong ora tujuane jamaah niku ben persatu lurus konten lho, persatu. Ketok seragame, ketok luruse, ndak membedakan antara kecil dan besar, antara pimpinan dan orang yang dipimpin, antara pedagang dan petani. Di hadapan Allah semuanya sama. Ngoten. Sijian ngoten. Dadi hukume ngratakaken nglurusaken jamaah niku sunat dari sisi melakukannya jamaah, tapi ngelurusaken niku merupakan syarat untuk mendapatkan fadilahnya jamaah menurut Ibnu Hajar. Wa sholatu man tarakaha sahihatun alal asahhi, umpama salate gak lurus barisane panggasa antara imam karo makmum lebih 3 dira ya pokok gak ngelebihi dari 300 dira 150 meter sah, tapi ora oleh fadilahe jamaah. Lho kok 300, kok sak 300 dira itu gimana? Itu tidak ada keterangan di dalam hadis
tapi berdasarkan uruf, berdasarkan pendekatan dalam kepantasan pemikiran. Sebab yang ada di dalam hadis hanya menjelaskan jamaah itu harus satu tempat dengan dalil isyarah. Hadisnya mek ngeten to. Innama ju'ilal imamu liyuktama bihi. Imam itu diperintah, dibentuk, dijadikan untuk diikuti. Imam niku didadekno ben dieleki. Aja terus malah ora manut imam. Imam napa mawon dicetak, imam pengajian dicetak ben dilai, ora dikritiki, ora dilok. Nolokno ngoten lho. Krana ben diikuti secara dalil isyarah ngene iku dilalah sing ghairu maksud. Yang tapi cocok dengan akal yang dibutuhkan dalam cara mengikuti orang itu tidak bisa mengikuti lek gak satu nah ini akhirnya kudu satu tempat. Terus ada syarat maneh mengikuti harus tahu gerak-geriknya, karena kalau nggak tahu gerak-geriknya tidak sah. Nah, itu terus berkembang. Lalu untuk satu tempat itu berapa? Dalam syariat gak pernah menjelaskan satu tempat. Bahasa tidak pernah menjelaskan satu tempat. Sak tempat itu piro. Ketika di dalam bahasa tidak ada, di dalam syariat gak ada, kembalinya kepada uruf. Wa kullu ma lam yandabit syar'an wala urf lughatan falil urfi ruju'un jala. Segala sesuatu yang tidak ada ukuran dalam syariat juga tidak ada ukuran dalam bahasa, falil urfi ruju'un jala, dikembalikan kepada uruf. Uruf itu apa? Ma yata'arafu dinnas bihaitsu law uridatul uqul talaqat bil qabul, yaitu suatu perkara yang dikenal di manusia, di kalangan masyarakat. Umpama ditanyakan kepada orang yang punya akal yang normal, tentu akan mengatakan oke. Alias pantas. Nah, ketika hukum ini dikembalikan kepada uruf, yakni kepantasan, sangat berpotensi berbeda pendapat antar satu dengan yang lain. Mergo urusan pantes niku relatif. Dalam hal niki, satu tempat menurut Imam Syafi'i 300 diro atau bulu sahmi, pomon melemparkan tumbak niki teko. Kenapa kok diarani satu tempat? Karena lek ngomong banter njaluk tulung lho niku Qadrul Ghaus 150 meter itu sik krungu. Atau orang yang di tempat itu masih diarani TKP. Ngene. Sik tempat kejadian perkara, sik pantes. Tapi enek pendapat yang mengatakan lebih tulung diro itu sudah tidak termasuk satu tempat. Karena wong jagongan niku ukurane 3 dira 1,5 meter. Lah nek wis beto, aku nang kono tapi gak sak tempat, gak campur bedake ya. Berarti gak satu tempat ya. Nah, ini berarti gak sana lebih 3 dira gak sah. Seperti yang telah disebutkan di dalam Anwarul Masalik, Syarah Umdatus Salik. Nah, ngaten. Mangke lek menurut Imam Syafi'i satu masjid walaupun jaraknya 1 kilo, pokok satu masjid itu satu tempat. Imam Hanafi tidak. Kenapa? Oh sak tempat atau sak masjid? Ngene lho iki. Sak masjid ya. Nikilah kata-kata satu tempat. Makanya untuk sahnya yang penting satu tempat, tapi untuk mendapatkan fadilahnya harus tidak lebih dari 3 dira kaya wong jagongan ngeten iki lho. Lah nek kaya jagongan ngeten iki wong loro niku mboten pas. Ya sing cedhak lek jagongan. Nanti mau ngomong ora banter-banter ngoten lho. Hah? Nanti 3 dir
telung dina layake wong jagongan. Mulane krana layake jagongan telung dina ketika ana sarung niku tipis utawa pakaian tipis yang sekira bisa mensifati warna kulit, iku ukurane ora ado ora cedhek ya apa. Lek waktu ning jagongan iki kira-kira wis ketutupan ora ketok kulite ya ora apa-apa ngoten. Ana bolong setitik momo jagongan telung dina iki ora ketok ya wis. Lek sing jagongan niku nek dipuwandengi mesti ketok. Tapi lek rada telung dina iki ora apa-apa niku wis kenek. Niku jenenge majelis takotub niku telung dina. Nah, karena telung dina niku lek jagongan di kursi ngoten sak meten. Nah, mulane lek mendesain sofa untuk warang-arang gak pas niku kian. Nah, niku telung dina cedhek. Wong biyen kan mesti cedhek ngoten. Saiki ora re. Kok wono terus nek kene lah maling ngomongi buanter mulai. Angel ngoyo dan wasolatu mantar sokikah lakin jazama. Memang menurut Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i, salatnya orang yang tidak mengikuti aturan shaf niki sah tapi tidak mendapatkan fadilahnya jamaah. Sah niku wau menurut kol asah, muqabil asah enggak sah. Tapi menurut Ibnu Hazm bahwa meluruskan barisan hukumnya wajib. Wa butlanu sholati tarikiha, dan orang yang tidak meluruskan ke shaf utawa gak jarake rada dawa boten sah menurut Ibnu Hazm. Aden ati wajaza mabutala surati tarikiyah. Karena apa? Juguk sangka zahiri hadis fa inna taswiyata sufuf min iqamati shalah, sedangkan iqamah shalah hukumnya wajib. Segala sesuatu yang wajib berarti hukumnya wajib. Ngoten. Juga wonten hadis yang diriwayatkan Darimi fi musnadi min hadisil Bara' bin Azib sawu sufufakum la takhtalif qulubukum. Kowe barisanmu sing padha atimu ben ora beda-beda. Mulane sangka niku jamaah dengan barisan dengan hati sing ora padha niku hukume ya makruh. Karenanya termasuk elek-eleke imam atau misal sing masuk di dalam neraka niku imamnya makmum yang makmumnya ora sepak. Nah, termasuk imamu qaumin wa hum karihuna lahu. Ini kisah atun minal mubiqat. Itu sing membahayakan. Jadi ku diantarane imami kaum sing kaume enggak suka. Makanya dari ahli sunnah wal jamaah niku ora gampang ngambisi dadi imam. Katir niku, lain lek wong Wahabi. Aman tingali sing akeh-akeh gak maca bismillah niku jan ambisi dadi imam langsung nang ngarep. Padahal sing mburi wong gak maca bismillah pegel kabeh niku. Iku termasuk golongane minal muhlikah. Bahaya niku ya. Adi panjenengan nek dadi imam delok silah makmume sepakat ora. Karena takut termasuk wa imamu qaumin wa hum karihun alahu. Nah, dan kalau panjenengan niki sajane durung iki berjamaah dengan orang yang misalnya gak baca bismillah. Ini bagaimana? Lek akidahe padha cuman hanya fikih gak padha niku hukume mukhtalafun fih. Diperselisihkan ulama karena di antara imam dijadikan sebagai panutan, syaratnya makmum tidak menekatkan batalnya sholatnya Kalau makmum menekatkan batalnya sholatnya imam tidak sah. Nah, cuman
menurut sing rojeh. Terus untuk ukuran batale salatnya imam iku sesuai dengan mazhabi makmum apa mazhabi imam, ini ada dua pendapat. Sing rojeh sing muktamad sesuai dengan pendapat makmum, akidah makmum. Lah nih lho ono panjenengan jamaah ndek kene kae marang ngono imame gak maca bismillah mubarak ora usah melok terus niku mendingan salat panjenengan gak sah. Kendati ana sing ngesahno niku diperselisihkan sah enggak salate panjenengan. Itu dari sisi fikih. Lah lek akidah ora padha karena mereka bid'ah, termasuk mengatakan Gusti Allah di dhuwur langit. Nah, semua yang di langit terus sikile niku bersandar pada kursi. Lah niku mujasim. Niku ahli bid'ah. Lek ngoten makruh panjenengan jamaah dengan mereka wisan. Makanya tegas, lek ana ngono ke ora samelok ngoten lho. Paham nggih? Nah, niki juga bagian daripada barok kita dengan mereka. Kita tidak usah mengolok-olok tapi jangan mendukung pada mereka. Wis sudah gak dadane gak sing melok kan ya wis anu nah. Dekat paham. Ini penting. Karena kejadian di terminal mereka sering dari imam betul loh. Langsung imam ngeten. Karena orang pati paham tentang wa imamu qaumin wa hum karihuna lahu. Bahaya nih imam kaum yang makmumnya ndak sukai dengan ikutan ini. Pun ini jam setengah apa tenan. Ya urung mari. Iki kantun sak pertemuan nih. Nggih to? Nggih. Ya bab jamaah insyaallah ya ora mari. Cuman anu tok sing yang bagi niku minjing insyaallah mari. Terus lek surutul iktida manut jamaah dengan seterusnya setelah lengkap nggih mboten mantun. Pun konsis kali istiqomah karo waktu. Lek wonten ditangketaken monggo. Nggih, monggo. Jamaah ning tanpa azan. Mboten napa-napa. Azan niku sunat. Sunate azan niku bukan untuk jamaah, Pak. Salat dhewe pun kesunatan azan, kun sunatan iqam. Lah salat dhewe gak azan kan ya ora apa-apa, niku sunat. Sing apik diazani diiqamah. Wong salat dhewe mau ngazani iqamah apa maneh jamaah, ngoten. Nggih, terus. Nggih, monggo. Imam berarti sing boten kali imam namus bagian apa? Ayo padha wae wong karihun niku ngene. Lah sing apik niku sing disenengi makmum kabeh. Mulane ketika jadi imam niku fa iza shalla ahadukum maqamin falyukhaffif. Sing sederhana. Sing kira-kira bisa mengakomodir keseluruhan. Fa iza shallaitum ay furada falyaqra masya'a. Wal yutawil masya'a lek kuwi dhewean karepmu dawak-dawakno. Nggih. Terus wonten malih? Nggih. Misal lebaran iki napa Natal iku jangan sing dolan parang. Dolan ora apa-apa wong dolan kok ora oleh. Yang gak boleh iku ikut nang dolan tok wae. Salat ikut serta dalam ibadah dalam anu niku lho. Panjenengan dolan karo dodolan ora rame-rame yo ora apa-apa lho kita nyambut gawe kok Ya dolan ya mboten napa-napa to. Kita gak melok nang ibadah kan ya mboten dolan mawon. Mosok wong dolan ora oleh. Nggih. Napa ora oleh dolan? Wong ora bodho dolan ya ora apa-apa, bodho dolan ya ora apa-apa ngono lho. Kemarin bodho hadir nang tempat ibadahnya, enggak apa-apa wong. Hadire niku ora melok ibadah, kene dodolan pelembungan wae. Lagi to.
Kan yo mendingan tok karo akeh cacilike itu didok gitu terus pembungan ngene. Enggak masalah. Kita bedakan antara nih urusan ubudiyah dengan selain ubudiyah. Terus boten malih? Pun nggih, imawon muga-muga kantuk hidayah sing ngarep Allah. Al-Fatihah.